Sehat toh? Poso ora? Alhamdulillah subhanallah, poso ki kewajiban. Eh, hey, kok ngatang-ngatang ngopo? Loro apa? Eh, ora krungu. Wah. Dilus-lus. Lho, bar dilus-lus kok terus dituthuki kuwi. Asing nang omah sok dilus-lus toh? Kucinge, sampean kan duwe kucing toh? Kucing ya butuh kasih sayang juga, dilus-lus, dipakani. Oke. Tapi nek sasi poso kucinge melu poso ora toh? Kucing ora poso. Kembien. Yo wis Kang Bro, Pak No, Lik No, Angkel No. Kerja diniati ibadah ben insya Allah oleh barokai seko Allah, kerjone barokah, rezekine yo berkah. Wah, le ngulet kok pinter banget. Wah, iki koyo jenang to iki. Karane apane dicicipi. Enak saja semen luwi. Ini api ibadah ben barokah, rezekine ya barokah. Keluargane sing penting do sehat, Mbah Gemblung melu ndongaake. Mbah Gemblung iki kadang-kadang ketok gemblung banget, kadang-kadang waras banget. Marake bingung aku, sedih hatiku. Ini yo ngono, ngono ning aja ngene. Ngene yo ngene, ngene ning aja ngono. Sik, Mit, Bro, tak liwat.